Alah, alah. Ya, betul deh. Bikin besita. Cium utara. Siapa? Dolanan ngono. Cik. Bang, ngambek gawe. Nang desa ngendi iki, Bang? Kok daerah ngendi? Mik wajan. Oh, kira mik wajan. Lah iki ngene, Bang. Lah iki budaya ngene sapa, Bang? Bisa motor. Hah? Loh. Boleh coba, Bang? Oh, akal. Oh, Bapak Abdul itu. Nih, ayo. Ngomong nih, Bang. Yunat. Dasar sunat. Dasar sunat. Dasar sunat. Dasar sunat gede nek. Ulang tahun, Mbak. Jadi ngene, apa ya kuwi dia kejiban nyambut gawe yang ngene Bapak. Coba lapor Al-Basim. Lah iki aku lho kepiye ning kene? Yo nyambut gawe. Oh, nyambut wonten Bapak. Untuk pisang susu ya, Bro. Jeneng apa tekan awal pada rebut wakan. Selamat. Ya penting selamat nak ngono ya, Bang. Buri karo pakai mayat kok ini. Dua momongan, dua, aku dua momongan. Ini berarti orang tadi cinta. Sekembali Pak. Jangan borong, dia suwe mulie. Oh, borong. Tangkino bolo. Lah iki ngene, Bang. Karpete lho punya pomongan siji sing bareng. Lah kabonane nang endi, Bang? Kabonane ana sareng-sareng. Oh, nek wetan diam wetan kono. Kan sing lewat kaliwat kuwi. Caku waro, Sekomoro, jalmo mati, satu mati. Aku gawe nek dipakai teko. Iya. Tapi iki carane ngundang, Bang. Ngundang kan. Aku kopar konane. Oh, tapi kaya ngono to. Ono panggonane. Sudah. Kalau pasangan, Cagayu, nah isine, kalau jalur kuning aja, nah sampai kan jalur kuning aja, jalur kuning, aku kan jam kalau, ben laksana ben gawe. Lah upamane Wehu, Mbak, wehu. campurane ana banyak kawetan. Dikolak-kolak. Anu banyak kapidul. Pawane bisa kol waduh kono kok. Kedua.
iki lho, gawe iki lho. Bisa itu. Baca mau di sana ditepung sama kakak bicung. Parlamen. Ana semprit dulu. Kalau cowok enak. Nah itu kan coba orang rosana. Rosana. Semprit gol. Ana semprit. Oh, tapi kalau pamater, tengah barang terus kesana sih. Demongnya cuma bangunnya ya bang, tapi kan ngaku-ngaku. Oh iya ya, aku tunggu baru apa? Hah? Oh, dokter bersampai rai. Oh, jadi kalau ngono ya bang, apa udah bilang Pak pinter. Yo, aku tuh sekolah aku. Hah? Sekolah aku. Kan ngerti dong, jangan jual sekolahmu. Iya. Dua itu. Ya. Kalau dua ini SPG, ucap guru. Oh, paling dulu tegorok enggak. Wah, ya toh? Hah? Ya sidane ngene. Nyambut gawe dibisane iso kembengan ya toh. Aku karo kowe wong loro to. Heeh, loro iki. Ya, kaya nyambut gawe bareng undang. Ya diundang. Ah, cuma pada undang penyambut gawe iki sudah kepenak. Oh, iya ya ngono ya, Bang. Nah, lah iki ngene dene undang carane. Undang iki lho, undang dhewe ra iso. Undang aku. Hah? Undang aku lho. Aku aja ngomong nang ngomong. Iya. Gua sepapa diundang. Aku ora pakai paham ki. Aku kan paham. Kita ngene tane undang numpukake bocah cilik-cilik. Ora pamrih anu undang dinoman kira-kira. Ora maksud iki bicara iki sudah balik tepat iki dono bocah-bocah. Bocah tidak dirameake. Biar bisa sudah balik tepat. Kene ayo, lagi ini ada pecah perempuan pecah cilik, udah tapi tidak barang sekolah wetan lah, kok tidak, apa ini pemerintah sekolah wetan kata, aku terpopokan dong iya ini kang ini lo Pip ini orang caramu kental orang kosak kolor wetan belum bisa ngobalok kok diundang Bawa tak gunung Merapi ku. Ada itu teman dulu. Ya itu mana sih kok baru udah teko. Nah itu yang mana teko undang piye. Belum tahu. Mulang ready. Aku mulek ya. Iya sih. Ada sapi ta apa iki? Iku lho, malah itu cepet malah. Baik, Beb. Hah? Ayo nang Rengkara anak. Aku tak undang. Oke, kalau wetan sakane ya mesti mau bareng. Ya kuwi tekano ya, Kang. Apa kena, Bang? Bang! Goblok.
Ah,